Wadyabala saka Ngastina ya kuwi para Sata Kurawa ditadekke siji wae karo Wadyabalaku saka negara Gua Barong. Lah ngono mah prayoga. Ngono malah apik. Iya, Begawan Durna. Pripun Ger sarujuk menapa mboten? Jagat pangestu ngono, Paman. Pun, baleni melih. Kaya pantes-pantese Duryudana saking kulinane iki mesti Parman, mesti ngono kuwi kaya. Paman kok Parman ora. Ya wis, yen mangkono Prabu Kumbang. Malah perkara iki, perkara kananing para Pandhawa tak pasrahke ngersaning para Sata Kurawa lan tak pasrahke ngersamu Prabu Nagagombang. Samangke kula aturi matah Senopati Prabu Nagagombang mriku. Pamatur iki. Ya wis Negara Jagat Paniraja Dewagu. Paman Pati Arya Sengguni. Kula wonten dawuh nggih. Nuwun sewu. Teka menika nampi sawanipun Nalindra Yaksa. Galiah minggah wonten kedaton negari Ngastina damel kaget sotanipun Kang Putra Paman. Niku sinten? Nuwun sewu. Ingkang Paman piyambak ugi nembe sepisan menika wanuh kelawan Nalindra menika. Mbok menawi menika seswanipun Kakang Druna ngaten. Bawa Druna. Bawa Druna. Mbok sing pener to Kang ora celelekan. Nah, kula wonten dawuh nggih. Nuwun sewu. Niku wonten praptanipun Nalindra Yaksa menapa menika seswa putra saking Paduka Paman saka lima. Lole gandang bleguduk manyar-manyar sumolole sumoranti awela. Gamenaka kula gapret gantel bututing rarikur. Nuwun sewu nggih. Lah kok kula kaget kian. Liripun. Nembe sepisan iki kula nyumurupi lan kula nembe sepisan meniki wanuh kalian Nalindra Yaksa menika. Tegesipun mriku sanes seswa putra Paduka. Mboten sanes, Titi. Menika sanes seswa kula merga Durna niku ora tau kok jeneng ngopeni seswa buta kaya ngoten iki. Coba mangane boros. Buta niku watekane tok, Mis. Engko nek bokah teng pertapan saka Limanto Dengentek niku menginceri ternake warga-warga sekitar niku. Wah, rugi kula mengke makula sing tambah. Ngaten. Nggih. Wah, kula nek ngopeni buta pun kapok nggih kula riyen nate ngopeni buta niku. Wah, kejaba mangane boros jatahe wong 5 iso dadi jatahe wong 1. Buta niku nek watuk jan ora sebaene. Wah, ngoten niku nek watuk buta niku. Adape nggih kirang sae buta niku. Lah pripun Kakang Durna? Mlaku teng dalan. Rada ora kepenak gulune terus. Wow. Ngoten niku ta? Lah buange teng iwa bah. Ora ngira kena raine wong liwat ning sandinge. Wah mah kewirangan dhewe kula. Pun dangu mawon sowanipun kene. Ora mengko to dhisik Kisana. Sira kuwi sapa? Nalindra saka ngendi? Lan aja ngira ingsun tumambu yekti lagi sepisan iki ingsun manuk lawan jeneng sira. Kisana. Kece wali kece sata setan wali kubra. Bojleng iblis lanat padha cek-cekan. Ora mengko to dhisik sinuwun sadurunge aku nampa sing dadi pandanganmu aku njaluk sing gedhe pangapuramu. Mergo aku iki Nalindra ingkang ora bisa tata basa, ora bisa tata krama lan aku ora duweni unggah-ungguh sarta subasita. Mula sing gedhe pangapuramu yen tanggonku matur ana ngarsamu aku ora basa ya sinuwun. Ya ora dadi ngopo. Bakune atur napa wigatine lan kowe kuwi sapa? Ya. Nek Gustiku Ngastina kepengin mestani marang jasadku. Aku mburi saka negara Gua Barong, jejulukku Prabu Nagagombang. Prabu Nagagombang, dasar kepala nyata sinuwun. Apa wigatine kowe sowan ing negara Ngastina? Adalah. Aku mung nuhoni kabar sing wis sumebar warata
Pawarta binandunging ngarana bineta mbok bakul sinambi wara. Aku krungu pawarta yen ta Pandhawa nedheng dadi buanganing wana Kamiyaka. Apa iya gek ngono? Ya Tunggara jagat Paman Arya. Kula wonten dawuh. Teka Prabu Nagagombang mrika pirsa mangertosi dhateng kawontenipun para Pandhawa. Kakang Durna. Edan. Kok lancip panggraitane? Napa? Lancip panggraitane. Lantip. Nun, lantip. Ora lancip, mboten. Lancip ngenengi. Oke. Nek ora lancip berarti meng kri-kri ngoten lho. Sampeyan iki ora. Lantip panggraitane Ratu Buta. Sapa mau? Nagagombang. Ya pancen kepara nyata, Prabu Nagagombang. Samengko wis pantar wektu para Pandhawa dadi buanganing wana Kamiyaka. Teges ora sisip leku nanjike pawarta iki Prabu Duryudana. Ya. Sadurunge aku matur sing akeh-akeh aku ngaturke sembahku katuraya sinuwun. Tatampa pangestuning Ratu Ngasna Wetampanana. Tagagem dadake jimat. Oh, Ndara Patih Sengkuni aku ngaturke sembah. Pirsa kelawan ingkang abdi kepatihan sinuwun Prabu Nagagombang. Ngerti wae kowe iki patih kondang padake. Kondange apa? Patih Sengkuni kondange apa? Kondang cangkeme elek. Ditenono Dur. Ngapa niteni aku ngapa? Kula ora nduwe dosa apa-apa kok. Iya Prabu Nagagombang tak tampa dawah sami-sami nggih sinuwun. Iya, Ndara Patih Sengkuni iya. Begawan Durna kula aku ngaturke sembahku katura. Ya. Ngerti karo aku kowe Prabu Nagagombang. Ngerti. Kowe iki pendhita kondang. Kondang apa? Nek Sengkuni mau kondang patih sing cangkeme elek, nek kowe pendhita sing kondang cangkeme basa. Lah ra tenang. Marem aku. Akhire Kakang Durna kewirangan. Men. Kewirangan Mbak Ben. Kurang gagas. Kula niku pun bola-bali dipae kok dipaido. Niku pun bola-bali. Kula ndombengi nggih pun bola-bali. Ora dadi ngopo aja gelo atimu. Ora, aku ora gelo Prabu Nagagombang. Jenengane cangkemmu kuwi basa tenan. Takoni. Yo. Pangestuku wae tampanana Prabu Nagagombang. Tagagem dadekake jimat. Sabanjure sinuwun aku arep nyeritake lan sithik aku arep matur njlentrehke marang kahananing uripku. Yo, Prabu Nagagombang tak sumanggake. Yo. Anane aku prapta mrene lan apa sambung rapet gandeng cenenge marang kahananing para Pandhawa sing nedheng dadi buangan. Merga atiku iki ditatone karo para Pandhawa. Banjur apa sing dadi keluputane Pandhawa ya kuwi wong tuane Pandhawa. Dadi sing natoni atiku kuwi dudu kok Pandhawane ning wong tuane Pandhawa. Ya kuwi Ratu Ngastina Prabu Pandhu Dewanata nalika semana sing mateni karo wong atuwaku. Ya kuwi Prabu Nagapaya, ya Kanjeng Rama Prabu Nagapaya nalika mapan ning ngerpat kepanasan dipateni karo sing jenenge Prabu Pandhu. Anake Prabu Nagapaya iki. Prabu Nagatiyan iki. Apa Prabu Nagabancik iki ya? Mula aku lara ati. Aku kepengin ngemales ngudi tuwa lara wirang marang sedane bapakku ya wong atuwaku. Sawarga Kanjeng Rama Prabu Nagapaya. Prabu Duryudana. Tudana ana ngendi dulure para Pandhawa? Aku paring ana dawuh. Lan aku paring ana palila Pandhawa sirnakne Pandhawa patenane. Merga wis kaduk ati kajron rasaku sengit karo para Pandhawa. Wis bapakne wis mateni karo bapakku. Lah saiki ayo ditoke.
Ngapa Kakang Durna? Ora apa-apa. Bapak mateni bapak, anak mateni anake. Kaget risang kapirang rinangkul. Rinangkul kinempet-kempet dosang ratnaning bawana. Kitu kang malang adya kitu kang kudu garing. Ya estu karo jagat manik raja dewaku. Paman Haryo kados pundi? Lah, nuwun sewu. Paduka menika kula ora sampun boten pitados kelanaturipun Kang Paman. Lah kok kula ditareni niki. Bapak Durna. Ya. Wonten damel. Kados pundi? Kula au panjenengan sampun sumagu lan sagah ngupadi wonten pundi diripun Pandawa kinarya badhe pun sengsarakaken kawontenanipun. Minangka badhe pun pamer lan punumuki mawi sandang pangan buga lan sak panunggalanipun. Lah malam menika wonten praptanipun Prabu Nagagombang ingkang badhe sagah mejahi dhateng pun para Pandhawa. Lole kenthos waru gembal manyar-manyar tok nang dungkul wana alasati wana. Napa pun kepangaken kula majengken kula sowan nggih. Monggo kula semanggaken mbok menawi wonten pangandikan. Pandhita kinarya wangsit pindha kombang. Pindha kombang isep madu sarining tawang. Ela susu angin ngendikane manggal yen kangkung paksi miber golek ana tapake kuntul nglayang lole kentas waru gembal manyar-manyar dok nang dungkul wana alas dadi wana dik. Nuwun sewu kula nggadahi atur nggih. Nggadahi pangandikan napa? Nuwun sewu. Kula midhanget pangandikanipun Prabu Nagagombang menika kula kok malah saya remen kula midhanget pangandikanipun Prabu Nagagombang Ratu. Ngendi mau? Gua bareng. Narendra gua bareng. Menika kok kula saya seneng, menika kok kula saya antep, saya mantep tekad kula. Anggen para Sata Kurawa, badhe mejahi dhateng pun para Pandhawa. Ditraksi kaya melu-melu guyu barang kaya kae. Antep liripun kados pundi? Teges Kurawa wonten ingkang ngewang-ewangi, Kurawa wonten ingkang bebantu. Bot repatipun para Sata Kurawa badhe nyecenges anggenipun badhe nyengsarakaken para Pandhawa. Malah kula badhe ngaturaken panuwun dhateng pun Prabu Nagagombang. Prabu Nagagombang. Janis entuk serayan anyar. Iya, Kawan Durna ya. Malah samangke daya-daya kula nyuwun dawuh, benjang napa para Sata Kurawa kabidalna ngupadi para Pandhawa. Kinayang rakyat para Pandhawa tumuli samangke para Pandhawa pun pameri sandang pangan, pun pameri bondo donya wonten ing wana Kamyaka. Paman Sekuni pun boten sataren kalih niku. Kula men pun boten percaya kok sampeyan niku percaya mawon to. Kudu wae. Apa yo apik ngono kuwi wong patih kok nglirwake tanggung jawab. Kula niku karo sampeyan ming diwirang-wirangke terus kok ora kula niku kesel, kula niku jeleh lho, Kak. Kula karo sampeyan niku partner lho. Kaya pila bara sampeyan ki ya mbantu kula wong sampeyan ya sok tak bantu. Ora sudi. Daya-daya kula nyuwun dawuh benjang menapa nggih kabidalaken para Sata Kurawa. Lakuning para Sata Kurawa sak mengko. Oh, kowe iki ratu kok ora manut karo pambeganmu dhewe. Kowe iki ratu kok ora duweni atek-atek kowe mung jagake karo nayakamu. Sadurunge aku sowan mrene aku ya wis mangerteni kondange Prabu Jaka Pitana kuwi. Ratu sing ora tau tetinju marang kananing para kawulane.
mung dipasrahke karo pati sing jenenge Sengkuni. Dadi sing mesti ngerti dipercaya ngerteni marang anane para kawula kuwi Pati Sengkuni. Oh ning janjane ya mung ngembuh cangkeme Sengkuni kuwi sok angel dipercaya. Balaku. Yo. Ada kewirangan kowe ya, ada kewirangan kowe ya. Ming kula kok sing kewirangan anak Prabu Jaka Pitana mboten. Kempun pitados kalih kula to nggih. Mboten. Lho. Modar kowe ta. Ora dipercaya karo bosmu. Begondal-begondal patih. Malah prayogane yen aku keparengake duweni igu. Igumu kok piye? Prabu Raka Kumbang. Wadyabala saka Ngastina ya kuwi para sata Kurawa didadekke siji wae karo Wadyabalaku saka negara Gua Barong. Lah ngono mah prayoga. Ngono malah apik. Iya, Begawan Durna. Pripun yen sarujuk menapa mboten? Jagat Pangesungkara, Paman. Pun, baleni melih. Kaya pantes-pantese Duryudana saking kulinane iki mesti Parman, mesti ngono kuwi kaya. Paman kok Parman ora. Ya wis, yen mangkono Prabu Raka Kumbang. Malah perkara iki, perkara kananing para Pandhawa tak pasrahke ngersaning para Sata Kurawa lan tak pasrahke ngersamu Prabu Naga Kumbang. Samangke kula aturi matah Senopati Prabu Naga Kumbang mriku. I, pamadura iki. Ngaturke panuwun dene Gusti Ngastina paring tanggung jawab sarta jejibane iki ana ngarsaning Prabu Naga Kumbang sinuwun. Yo, Prabu Naga Kumbang. Aturmu kang mangkono mau wis tak antepi lan wis disekseni jagat saisine. Iya. Janji aturmu beda karo kasunyatane. Sirahmu, ndasmu ya mestakame minangka ijole. Oh, daya-daya aku njaluk pamit. Sak mengko Wadyabalaku tak lumpuhke dadi siji karo Kurawa. Tumuli budal ning wana kamya kok mateni karo para Pandhawa. Hati-hati. Bapak Durna. Kula wonten dawuh, Ger. Malah sak mangke kula pikantuk sarayan ninggal. Pinggih-pinggih pun Prabu Naga Kumbang. Lole kenthos waru gimbal manyar-manyar duk neng tunggal wana alas dadi wana adik. Inggih, Ger. Ternyata sedaya menika mbok menawi panjenengan srana lantaran deripun para Sata Kurawa saged manggih kabagyan inggih menika srana pecahipun Pra Pandhawa. Sampeyan arep nyambut gawe apa, Kang? Kula sing ndongani, kula sing ndombengi. Oh, nggih. Nggih. Pokoke hari wayang aku jokon mayang meneh lho, Dik. Mboten. Kapok kula. Nggih. Mbanjeli sing ngendhang niku napa? Ya ora apa-apa kok ya kahanan kok ya, Kang. Paman Pati Arya Sengkuni. Kula wonten dawuh nggih. Daya-daya para Sata Kurawa kabibarna. Miwasang janing para kawula ing padha gantung sibuk bubarna pasewakan mriku. Ingsun nedya kundur ngedaton. Non ngestaken dawuh. Kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Semanten ugi kula kepareng nyuwun pamit madal pasilan kan ngemaken para Sata Kurawa ing alun-alun negari Ngastina. Samangke iki narya bidal. Damel sengsaranipun para Pandhawa. Ingkang atos-atos Paman Durna miwah Paman Sengkuni kaya-kaya wis ora ana dawuh malih. Purna gati ning mananggilan. Arsa Sang Nata Kundra ngedaton jluk saking dampar kencana kinabit gambaran gadhing.
kadheraken sangjaning para banjedi manggung tanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacaraning keprabon. Kawis ketingal saking mandra tindaknya Sang Sri Naranata tansah sesanti kamulyane